Drupadi nyata kowe putri mantasaning para wong wadon. Putri Pancala ingkang kawawa ndudul marang kamurkaning Puntadewa. Bener kowe Cahayu. Aku ratu ingkang memek ora weruh marang lelabuhaning para kadang. Teka dulurku papat diboyong marang kayiwangan aku kok ora duwe rasa mbelani aku menungso sing piye. Yen aku wis kaya ngene sapa sing bakal wani mepalangi karo Nalendra Ngamarta. Dewa ora mbalekake adhiku papat wohe ladal. Sungsang bawana balik Kayangan Suralaya mbuh dadine aku ora weruh.